Suke desa enak no kini katanya mulai kabe bris tak cak mulai kabe pokso pokso aja mulai tatak tatakan dulu no yowis lah jauh jauh nih tiang gak tau gaji lo kini kok gak rono biye ya sak no bocah bocah lo gaji 16 bit gaji 16 bit tulis ke opo Irano, 16 17 kok lumung. Ya lumung dhuwitan lumung. Saiki yo mangane ketok moto 300, 250 300, rokoke 600. Terus piro? Burung pulsa ambek sabune 1000. Gak karek 700, 700 ge nyarutang awake 1100 gak men 400. Nyebin. Mak karo sampe. Ya mate 1300. Harus mikir. Dan kok wis ora 1300 gajine awake? Gone awake ngepuk kok. Wis cukup. Siwi lho, iki sayangku. Eh, meneh jelas ngepuk meneh. Jelas paten 800. Padha tangke. Ora akeh-akeh aku tak gawe nyaur mak etok. Aku wis kapok wis pren ben wulan utang awake akeh-akeh nangis aku. Ora ngono lho kok. Iki kok aku ngono tangi. Wong gak ngerti pos. Ora, aku ora ngene, wis kapok. Wis kapok, aku ambek Eben wis kapok. Pokoke lek takok aja dikeki. Anakmu sampun. Ya. Anakmu sampun. Anake, anakmu nangis-nangis. Best friend iki wong nangis-nangis tuh kamare. Muta-muta nangis-nangis. Jaringan ni, wis mau main aku, wis mau main jaringan tu. Kalah pun dah siapa? Sopo, Eben. Eben ora kalah. Iku mangkan duit gaji tu. Tiganya urung tangku apa? Iku saya main, saya urung lunas. Saya ona sungurung sahuri. Tahu wayan utang wingi ku lo. Yo main iku kok benbengi main dek iku utang sondaji, utang intik, utang lasma ora awake tok utang aku. Nah yo mana? Dajunan cek di HP-nya dicita wae jenat. Iya yo HP-nya dicita. Ora iso bayar kok. HP? Iya yo ora bayar dicita. 150. Konco-konco duit ini gue. Ini iki kanca-kanca dhuwe-dhuwe. Ora kaya aku, lek aku sing karowan, kanca CS iso ngelekno utangan janji iso ngelekno tetep bonuse tetep ana lek CS Mama Salianto iku. Lek geber, pangga pulsa, pangga opo los. Ya Mas Salianto iku lek geber, lek ngelekno deposit Mas Salianto lek geber iku lho. Ya bonus ya pulsa sembarang lu los. Ya bonus saya ringgit lah 30 ringgit lah digawe nyepin cah oleh mangene cah lho. Ya usah saya kok urung geber, nang oleh geber ya tetep oleh ada orang 100. Nang kok torok? Cari ni apa ni ni, ini cari. Tak boleh kok duit sak menukai, utangi uang kok sak menukai. Iku jelas menang nyepi ni, gua cari ngomong uno. Ya orang kerungu, ngaji apa karangan dek lah. Masalahnya kan, kok duit kok akeh terus. Dugone kata ngono, dugone intek ono, dugonku ono, dugonmu sak menukai, uno dek. Dae katong cerita kok. Kok. Katong. Udah
jadi menang cok, mari menang mana, mari nyuci mana, 500 kok, iki mang sore kok.